Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 6 badhe nampilaken film pendek berjudul Disiplin lan Tanggung Jawab ing Masjid Sekolah. Saderengipun film ditampilaken, tepangaken nami kula Dimas Wayu Nugroho absen 9. Kula Putri Jasmine Zaharunisa absen 28. Kula Tania Putri Chandraning Tias absen 31. Kula Naili Idjana Ramadhani absen 26. Kula Wildan Marcelo absen 33. Kula Raifin Miftahul Alail absen 29. Selamat menyaksikan. Wah, aku telat meneh. Untungnya saat durungnya aja 2 dah. Ya ampun, dia nyeleke loh. Tapi awan sithik wae ben ora bisa busuk. Wis ora apa-apa, lek penting aja dadi kebiasaan. Saiki penting masjid kudu resik sedurunge dhuwur. Iya, aku harus saja orang pojokan kono lewat disapu. Aku tak resik ini sempurna wae ben resik. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam. Wah, ibu seneng iki yen wis diresiki lan tertata rapi. Saiki sapa sing teko dhisik dhewe dino iki? Adosipun Dimas, Bu. Wiwit jam 6 sampun ten mriki. Wah, ibu seneng yen disiplin ngono kuwi, tapi aja gor siji tok ya, liyane ya kudu tanggung jawab. Inggih, Bu. Kula mboten ajeng rawuh esuk, nanging kula badhe langkung rajin. Nah, ngono kuwi. Disipline ora gor ora telat tok, tapi gelem ngayahi lan ora nyerah. Saiki ayo diskusi sing kowe kabeh tanggung jawab apa? Apa yang lagi? Nah, saiki contoh tanggung jawabnya apa? Bener ini saya melakukan kalau tanggung jawab kakak sama perkara saya jelek dan satu wong yang kita gani macet tetap bersih lan terus. Nah anak-anak ini elek disiplin lan tanggung jawab kuwi ora kanggo apa-apa ini nanging kanggo urip satu dino. Yang saiki kowe iso jaga macet berarti kowe iso jaga awakmu lan lingkunganmu. Nggih, Bu. Kula sangat menawi saged bersih masjid. Rasane Bu, menawi besok sampai di sore kita sampai pada ini jam masih benar. Wah, ibu bener banget. Nek karo baru insyaallah masjid iki bakal bersih lan Bulan Ramadan ya anak ibadah dan anak-anak sawise sholat lan kegiatan resepsi iki pengen ngerti piye perasaanmu sawise rutin ngopeni masjid sekolah ini. Bangsa kita mencoba sampai isu aku juga rasanya kayak wis nyumbang sampai tahu sekolah. Terus mau tanggung jawab, kedua mengenal jabatan tugas. Kami itu berjalan nanti Bu. Melalui kita reservasi dari kelas, kaos itu dengan akhir. Ibu seneng ngrungokne panungkono kabeh kuwi wis ngurake yen disiplin tanggung jawab ora ngomong nanging dadi pemimpin. Ngono kuwi tandane atimu wis resik, wong sing tanggung jawab iku ora perlu manungsa wis ngerti apa sing kudu ditindakake. Nek kabeh siswa iso duwe rasa kaya ngono, sekolah iki mesti duwe tertib lan nyaman. Amin. Semoga semangat tinggi orang berkenan ini baik. Pengujian
bali menyang papan kelas. Nanging eleng pancen iki dudu mung papan